Para tamu kakung putri kang winantu sagungging karahayen pambiwara keparang laju tata cara ingkang keparang katur salajengipun penenggi tata cara krobongan jangkep sungkeman natur pangabekten katur rama ibu dalasan mara sepuh tanpa beda ibu juru paes keparang nyamaktakaken kanggo mratitisaken tata cara krobongan jangkep kalaju sungkeman natur pangabekten Risang panganten kekalih amung tansah memuji miring ngersaning Gusti kang ngakarya suci pamuji katur andhara ngadani tata cara krobongan jangkep ibu juru paes tata rias bawa wedding queen wedding dekorasi kapurwakan sungkem kalbu temanten putri sungkem garwa sungkem guru nabi lihat gebur samudraning bebrayan agung bangun bale lan wisma anggayuh wahyuning katentreman wahyu sejati jengku mari keluh konjem siti wedananira duh Kang Mas sungkem kula katur panjenengan Kang Mas Kang Mas Denis lepat diagung pangaksami kathah kirang so lepat kula nyuwun diagung pangaksami Kang Mas nyuwun pangestu yo wong ayu karo aku wong manis memanik nalaning pun Kakang Dimas jantung atiku sliramu ngaturake dharma bektimu marang pun Kakang tak tampa yai pangestuning pun Kakang tampanono gene-gene jumeneng jejer karo pun Kakang Dimas lolosen duwung sing ana nggigir pun Kakang wong ayu ayo derekno pun Kakang Maraksuwana Rama lan Ibu Yodi injih Kang Mas kamulyaning urip kuwi kudu antuk puja lan puji saka wong tuwa kaloro ya Dimas injih Kang Mas monggo kula dherekaken sowan Rama Ibu Kang Mas ijo Dimas hati-hati datan nilarat katimuran lumaksana lon alon kanthi lampah dodo hanjeng kumari kelu konjem siti wedananira muswa pepadanira Rama Ibu akles kekes kaya linolos bebaezunipun Ibu Kanjeng Ibu kula mantu panjenengan sowan Ibu nyuwun donga pangestu kathah lepat saha kekirangan nyuwun pangapunten Ibu ya nggih mantu banyu mili pangestuning Ibu ya li titip adimu wadon ya putriku Sinta tresnanono tekan jebating jaman ya nggih mugi dados kasunyatan Ibu sungkem kula Rama nyuwun pangestu ya nduk tak pangestoni ya nggih Pak Poh memuji muga nggonmu mbangun bale lan wisma
manggih kasuksesan karahayen ya nggih sing rukun ado tukar padu jejengelan aja rebutan bener mergo bener kuwi mung siji kabeh padha ngenggoni kula sungkem kula ibu kelepatan kekirangan diagung pangangsami kanjeng ibu Sinta pamit nderek priya pilihan kula kanjeng ibu yo nggih hati-hati yo nduk Sinta mau maku ora gampang kae kudu lan rencana nggih wis kono-kono sukma bapak lan ibu mara sepuh yo nggih Sinta injih ibu mundi dawuh kanjeng ibu kene ndang ati sayang ibu yo nggih Sinta pamit ibu yo nduk sing ati-ati nggon mengebyur samudraning bebrayan agung tansah eling Gusti kang akarya jagat ya nggih sak bisa-bisa mundhut donga nenuwun aja kendhat nggon mundonga lan nenuwun ya nggih injih ibu sungkem kula Rama ibu kalepatan kekirangan diagung pangaksami nyuwun donga pangestu nyuwun palilah Rama iya jenggir aku sule Rama jenggir muga nggonmu jejuduan tansah atuk wayuning judu nggir tentrem ayem kebak kabagyan lan kasih sayang yoli sungkem kula ibu nyuwun pangestu kalepatan diagung pangaksami jenggir bocah ayu kene ndang ati sayang ibu yo nduk Sinta injih ibu sukma bapakmu yo nggih kene Denis nyedak ibu li injih ibu kanjeng ibu pangapunten ibu pangapunten kalepatan kekirangan Denis pangapunten ibu yo nggih nyuwun pangestu anggen kula ngebyur samudraning bebrayan agung ibu donga pangestu ibu jimat anggen kula nggayuh kabegjan kasuksesan ibu yo li kene ndang ati sayang ibu yo nggih bocah bagus injih ibu sungkem kula nyuwun pangestu wis nggih kono-kono manjing ning Madyanting sasana rinenggo nggih purna sungkem matur pangabekten pun nang dhuwur pun pratitisaken malih ning Madyanting gigir kaki temanten kalaju kacar kucur guna kaya kacang kawak dele kawak kacar kucur wong liya dadi sedulur kacang kawak dele kawak wong liya yekti dadi sanak temanten kakung jumeneng asta klasa bangka warna rentong miwah seta kene-kene wong ayu sayektu kalaju tampa kaya jejering priya kedang ngoperi kaya tanggung jawab lahir tuwusing batin dumateng garwa nenggi sigaran nyawa ingkang badhe bangun bali lan wisma sesarengan kacar kucur pun aturaken Rama ibu nitip sawetawis ayo wong ayu tak derekake Mas injih Kanjeng Rama kanjeng ibu nitip guna kaya sawetawis Rama ibu iya kene wong ayu tak tampa taupeni sing permati muga kena kanggo pancat dan nggone ronggayuh kabegjan kasuksesan yo nggih injih Rama ibu ngaturaken tarima kasih purna kacar kucur guna kaya kalaju kembul bujana Andrawina
Anulate dindaing budaya luhung Karaton Surakarta hadining Retnat Kala rumuhung Natkala semanten anggitanipun pakubana ingkang kaping catur Prawira Jayeng Palogo Tata cara kacar kucur guna kaya kacang kawak dele kawak alaju Dengbi kembul bujana Andra Wina dahar sesarengan ngunjuk sesarengan cirat mojo temanten kekalih purnaning kerobongan jangkep sungkeman atur pangabekten kalaju putu pangeston dumadang keluarga Gung pangarak pangombyung pandherek temanten kagung monggo mangki kasuwun putu sesarengan kalian temanten kekalih siang kalenggan punika kalaju wilujengan siang kalenggan punika kang badhe dipun asta panjenenganipun Ibu Darsi sasana miwasana monggo katur dumateng Ibu Darsi kawula aturaken nuwun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun dumateng para rawuh kakung saputri ingkang sami lenggah wonten telemipun Ibu Tutik sakeluarga. Saderengipun kula kumawantun jumejer wonten ngajeng panjenengan sedaya menika namung kula dipuntus kalian Ibu Tutik sakeluarga dipun aturi ndhawuhaken keng putra dipun cekaken wonten Bancik Sudung dipun andhapaken tarupagung kairing-ring mbok widodari kembaran ngedepaken para nabi para wali para mbok widodari Ibu Tutik matur sembah nuwun dumateng panjenengan sami sinaosa panjenengan boten ndhawuhaken kula ingkang ndhawuhaken pangestu panjenengan kula suwun panjenengan nggih kantuk barokah dumateng para tamu kakung saputri desa mawa cara negara mawa tata sarene dawuhipun pinangtu manten kala wau kedah ngawontenaken wulujengan nggih menika ambanganipun wonten dapur kala wau dipun paringi wedal kalian Bapak Pranoto Hadicara Bapak Hanung Mijil saking widodaren nggih wali kukun nggih wis suwi ngantek gak pethuk dadi pangling jenengmu sapa le Mbak Hanung nggih makatan kala wau iki mung dinane apa le iki Mang Rebo apa le Rebo apa sih Rebo pae delok ngalisik bae tak lungguh nek tiba yo oh nang dhuwur kala wau kula makili Adik Ayu Mijil saking Rambe nggih nggih menika dereng saged manggihaken janipun nggih sampun saged ning dereng lampahi mantu dados durung entuk nemokne dadi engko nek awakmu nemokne lho aku ya ora payu no ya ta panjenengan seni derek kula ingkang katuran dalempun Ibu Tutik sakeluarga mriki nggih. Nggih ngoten para rawuh. Mangke menawi panjenengan kersa nggih kamangka Ibu Tutik sakeluarga menika ngandhapaken dewa utarwi widodari
menika mandhap peparing berkah pangestu dumateng manten mangke menawi panjenengan kersa nggih panjenengan kantuk gagas kewarasan panjang yuswa panjenengan caket rezeki panjenengan Dene kang satremale Ibu Tuti tiang sekali ngabekteni dinten bebagan gangsal jangkepipun rinten kelan dalu dipun lenggahaken wonten dinten Rebo Pahing. Pramila dipun cosi buktipun suni berkah pangestu ingkang lujeng. Dene kang satremale Ibu Tuti sakeluarga kula ngabekteni tata Bali griya. Ngabekteni kang jagi salebetipun griya ngabekteni kang jagi sanjawinipun griya sangajeng sapangipun ampun wonten alang setunggal punapa-punapa. Dene kang satremale Ibu Tuti sakeluarga pasang sekul punar kangge ngecemukaken ini tumanten kaki tumanten dipun lenggahaken wonten kursi gading damar kencana. Kairing-ring mbok widodari kembaran menika ngedepaken para nabi, para wali, para mbok widodari. Dene kang satremale Ibu Tuti sakeluarga kula pasang sekolasan kangge ngintun gondo pandung leluhur ingkang sampun mantuk wonten jaman kelanggengan. Leluhur saking kakung leluhur saking putri ingkang sampun krumatan kang dereng krumatan pramila dipun ngabektenipun suni berkah pangestu ingkang lujeng. Dene ingkang satremale Ibu Tuti sakeluarga kula ngabekteni Bagenda Lias Bagenda Kilir. Bagenda sing arupa sing daratan Bagenda Kilir karo sing toya. Toya kangge nyuceni anggenipun ndhawuhaken putranipun Ibu Tuti sakeluarga. Dene ingkang satremale Ibu Tuti sakeluarga kula pasang sekul Gurelam Sari kangge ngabekteni Kanjeng Nabi Muhammad tetep Rasul. Sagarwa saputra sekabatipun sedaya. Dene ingkang satremale Ibu Tuti sakeluarga pasang pisang sekarang kangge ngabekteni agem-agemanipun Mbok Dewi Pertimah kalimah sami lumuntur dumateng Bagenda ngali Sayyidina Muhammad. Dene ingkang satremale Ibu Tuti sakeluarga ngabekteni yang danyang termah kakung ingkang dukuh pingit Banjar Banggi mriki. Mugi-mugi saged lujeng kang dipun dhawuhaken lujeng kang dhawuhaken pilujeng para tamu kakung saha putri ingkang sami rawuh wonten mriki sedaya. Dene ingkang satremale Ibu Tuti anggenipun caos dhawuhaken putranipun mbok menawi wonten ingkang kirang kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Nak Anung mangke dongaipun dawuh wingking mawon ya Nak Anung nggih. Nggih. Nggih, mangke dongaipun wingking mawon. Makaten kala wau anggen kula ngujubaken dedhaopan putranipun Ibu Tuti sakeluarga tarah yo tanduk enak wong wis tuwek ngene iki yo ngene iki blak-blak kudu kleru wae. Nggih ta? Mboten napa-napa. Umurne wis 87 iki dadine cara tanduk wis kelewat ning rapopo Pak Berjangga mendel mawon etok-etok gak krungu nah wis. Nggih. Makaten kala wau matur sembah nuwun dumateng anak ayu mijil saeng rambe. Nggih namung mekaten kala wau Mbah entuk nyumbang. Nggih. Matur sembah nuwun kula Mbah Darsi pribadi. Nak Anong, omahku cengklik bangun Rejo Lor. Oh gak pingit Banjar Banggi kuwi nek taun biyen. Saiki nek bangun Rejo Lor ya. Heeh cengklik. Dhisik ya pingit. Ning aku ngalih rono. Makaten kala wau mbok menawi wonten kalepatan solah tingkah tata subuh sita kula mboten saged meranani penggalih panjenengan. Kula pribadi nyuwun pangapunten saageng-agengipun panutuping atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih ngaturaken gawing manuwun Ibu Darsi ingkang sawetawis ngaturaken wilujengan kula wau mugi panyuwun kula panjenengan tansah dipun ijabah
Gusti Allah Subhanahu wa taala nggih. Cengklik bangun rejo lor saiki pindah pokoknya engko do mampir nggone Budarsi. 83 aja kaya 50 ya Allah nggih. Foto keluarga Manem Bromo monggo kadang-kadang juru foto syuting saking Queen Wedding kepareng nyamaktaken kanggo keluarga Gung saking kadang pisan monggo kasuwun foto sesarengan kalian temanten kekalih sekawan-sekawan mangke sumusul keluarga Agung Pingit Banjarbanggi Manem Bromo foto sawanipun vokalis saking Andara monggo kepareng caos panglipur sawetawis yuk saking Mbak Siti alon-alon dan kawan-kawan monggo sinawung tata cara foto keluarga monggo den. Nek siji-siji Dik Siti jumeneng ayo ini rapat paripurna. Anje Mas Hanun. Ya Allah. Halo. Halo. Sehat nggih Mas Hanun? Alhamdulillah pengestune Dik Siti. Nggih, lama sekali tak ketemu. Mas Angkleng kita kon rene ra gelem rene kok. Takon ngundurke iki lho. Kok malah Aku samarku nek gogrokan Mas. Gogrokan. Gogrokan opo? Gogrokan rambut to ndhuwur. Tak kira nek gogrokan zombie. Gogrokan barang sing zombie. Iya. Cah-cah tuman lho. Nyata kayak gitu. Iki Siti iki kok nyanyi malah ngundur gedang, ngundur roti. Iya lah piye entekno gedang turandek bodoh. Kok ya. Iya. Nggih. Sampun Mas layar nderek belajar nggih? Ya. Layare teko neh. Wingi ngapa lho Mas turut kebonan oleh pelem barang ki iso mek pelem ya Allah KMC tangane gratil ya. Matengi Mas. Gelem neh aku. Heeh. Wah aku ki wis ngerti kelangenanmu ki pelem. Nggih, matur suwun. Aja mbok dhuwur. Aja mbok dhuwur. Oh iya. Santri, pelem ki manggone ngisor. Aja mbok dhuwur. Pelok. Pelok. Oh, pelok. Heeh. Nggih, ngaturaken sugeng siang Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sedaya sami sumuen gerah Mas Hanung. Mbok menawi isi kerduse nika ampun telas napa dereng nggih dilebetke teng tas mawon dados iki adahe iki kena nggih kipas-kipas nggih Bu nggih. Nggih. Mas Hanung. Gawa kipas pura sampean nggih. Menawi mboten ngagem kipas sedang kusenane mak nanti nggih Pak. Nggih langsung mawon resepsi Mas. Tata cara foto kalah sumangganen sesarengan kula sagadang Andara. Anggrawi engse
langgae rada ado sawetara udah udi piye to Mas? Piye to? Yo nganggo senggak so. Ya urung kok, mesam-mesem sik lagi so. Lho urung kok kowe iki urung wayahe mesem kok kon mesem. Nyapa to Mas tanganmu ki ngene-ngene iki apa duwe lara awe-awe apa Lah iya kok tangan ngene bolak-balik ta Dirubungi mimik. Oh, dirubung mimik. Mimik apa? Iya mimik, mimik tunggale mrutu lho Mas. Kowe iki Mimik apa memek? He. Mas. Dalem. Mimik. Ya, mrutu. Nek mimik iki ki. Mimik. Mimik? Mimik kuwi. Mimik ini. Nah. Mesa mesa mesa. Mesa Guya guyu guyu saja harap mundut lagu Nah yang ngono lho Mas. Iya. Siti, Dalam. tempatmu juga banyak merutu ya? Tidak, Tidak ada ya? tidak ada. Baru di sini aku dirubungin merutu. Saya sudah mandi, saya lupa pakai ais apa sing nang moto kuwi jenenge iki. Skotlet. Skotlet. Iya. Soketek. Skotlet. Skotlet. Gue guyu, sotak masuk kayak moto. Iya wi, ndek ben nek kowe yo ngono kae terus nabrak-nabrak nggone kancane ngono. Ora sotekmu. Aduh, bisa rugi Siti iki kurang ajar. Sita. Foto keluarga monggo nun. Langga pajak delik ana buri. Mengo sajake nasing diwedeni. Sesarengan kula sakadang Andara Musik. Monggo nun kasih kecakan anggenipun anggrapi pasugatan ugi foto keluarga monggo sekawan-sekawan saking keluarga kadang bisa ugi keluarga ingkang kepareng mengkugati monggo. Ing siang resepsi
Foto keluarga saking saking Mbah ngoten nggih mau nggih. Keluarga besar saking Mbah sapa? Mbah monggo. Saking Mbah Manten nggih. Keluarga besar saking Mbah Manten. Dek Siti. Halo Mas. Pak iki lho ngantuk. Pak ngantuk nggih, Pak. Bapak lir-lir ngisor panggung. Kancane sumuan diuran-urani Siti kok malah angkler Pak iki. Ayo. Ya Allah. Sekecakaken Pak nggih, mboten napa-napa. Nggih, Mang Sendek ke mau. Teng panggung niku. Sing penting mengke wayahe ngon tesih anu nggih, tesih umanan. Kok tae ketinggalan. Kancane do mulih lagi. Disalahne ngandenge urung kasih dimaam kok dikukut. Dilorotine. Mangke foto Pak. Nggih, utawi nyanyi kali Mbak Siti. Ya ampun Mas, bakne panas to. Oh, luar biasa. Yo. Sinten niku ora. Kowe iki tek manut menadan. Iyalah. Mas Deni, kowe kok nek nuruti Siti rabar. Oh, Siti ki ngomong ae untune aku selak digrebek wong kaya. Mesem sing, guyu sing, ngono lho. Oh, moro-moro mbok tekani sinten iki? Lho, ditekok isik lagi mesem guyu. Masa ngono? Kowe kene nek tekok sik ngono. Heeh. Dik ajeng teng pundi? Mesenung. Kuwi ora mesem Mas, medeni. Guyu. Apa? Wis apa? entekno. Guyu. Guyu. Saja ada bodoh koran lama. Duit lama. Iya weteng men ta ki? Gak weteng men ta ki? Mail. Saja harap mundut. Lagu. Aku mbok nyeleki pas Sin. Oh iya. Piye? Ayo Mas, iki wis sinten niku, monggo. Suwe-suwe tak tokne kok giatel raiku. Raine tinggal ngomah ae. Ayo. Sinten niku lenggah pojok delik ana mburi. Enggih ngaturaken gunging panuwun Nok Siti kadheraken lenggah malih. Foto kalaju tata cara ingkang kepareng katur salajengipun nenggi tanggap wacana ingkang angka sepisan nenggi atur pangandikan pasrah sulih saking kadang pisan sutresna nenggi Ibu Anis Munawaroh lumantar talangi ngatur ingkang pepunden ingkang kepareng mengugati nenggi kepareng ngaturaken atur pangandikan pasrah Bapak Wagimun. Jengkaripun Bapak Wagimun Mataram Jawa monggo. Matur dumateng Bapak Wagimun monggo.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Kunjuk dumateng para pepunden, para pinisepuh, dalah para pinisepuh ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang tuhu kula bektosi. Dumateng panjenenganipun para nayaka praja satriyani nagari ingkang tuhu kinurmatan, ingkang asta pangadilan agung wonten ing laladan dusun Pingit mriki. Kunjuk dumateng para tamu saha pinilenggah ingkang tuhu kinurmatan. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun kadang pisan Bapak Santok almarhum Ibu Nastuti ingkang tuhu kinurmatan. Mboten kantun panjenenganipun grup musik Andara ingkang dipun pangarsani anak kula wedok Darbo Anis. Jane ora Darbo Anis, ning Anis Darbo. Nah, mergo Mas Darbo ki mur nunut kok. Nunut kuwi anggere panjer ya ning Anis. Ugi mboten kantun pepunden kula wau ingkang manggihaken Sri penganten kekalih simbok kula nggih mamak kula Mak Darsi ingkang satu kinurmatan nggih. Perlu menika Mas Pambiwara bilih Mak Darsi menika yuswanipun nggih kala wau sampun 83. Nah, niku riyin ingkang manggihke kula nggih niku. Wah, saiki ya jek kaya ngono wae. Nek niku yuswane niku manut tanggalan niku. Nek tanggal tuwek ya tuwik ngono kae, nek tanggal nom nggih ketok num Mak Darsi niku nggih. Nggih panci estu ngoten. Nggih. Kangge kebudengan nuwun sewu saderengipun kula matur ingkang wosing gati wonten siang kalenggan menika. Sumangga kula dherekaken tansah muji syukur alhamdulillah wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten kenikmatan dumateng panjenengan dalasan kula. Katitik wonten siang kalenggan menika panjenengan dalasan kula tasih dipun keparengaken kempal nyawiji wonten papan mriki kanthi tebih ing sambikala. Amin. Datan karumpen shalawat dosa salam mugi tetepa dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih panjenenganipun ingkang panjenengan kula ajeng-ajeng sabatipun benjang wonten yaumil akhir. Amin ya rabbal alamin. Humiring raos penembahing ajeng keparenga kula wantun jejeg mengadeg wonten ngarsa panjenengan nggih awit saking panyuwunipun anak kula Sutarno almarhum Mbak Anis Munawaroh ingkang mijil saking Ngerandu Sundi. Kepareng matur wonten ngarsa panjenengan sami wabil khusus dumateng panjenenganipun Mbak Nastuti sak kula wangsa. Ingkang angka sepisan Mbak Anis Munawaroh sak kula wangsa ngaturaken salam taklim kanthi wasilah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kanthi salam kala wau mugia lumuntur wonten belanipun Ibu Nastuti sak kula wangsa manggih kabegjan donya ngantos dumegipun akhir mangke. Amin. Amin ya rabbal alamin. Dene salajengipun nggih wosing gati wigatos sing perlu anggen kula marak sowan wonten ngarsa panjenengan kinen hangaturaken Sekar Cepaka Mulya Saseli wujudipun temanten kakung ingkang paring asma Larissa Denis Kastirul Ulub putra jalu saking panjenenganipun Raka Mas Sutarno almarhum Mbak Yu Anis Munawaroh ingkang mijil saking Laladan Ngrandu Sonde Kecamatan Biduk. Mugi-mugi kanthi atur Sekar Cepaka Mulya Saseli wau mugi tinampiya kanthi suka gembiraning manah. Dene salajengipun anggen kula ngaturaken Sekar Cepaka Mulya nggih wujudipun temanten jalu kala wau boten saged nganteni menapa-napa. Pisan malih anggen kula nyuwanaken keng putra kakung Mas Reza boten saged nganteni mbetani napa-napa. Namung mbetani angsul-angsul kemawon minangka syarat sarana kangge salaki rabi wonten ing pahargyan siang kalenggan punika. Wonten atur sajipun hambuk bilih anggen kula nyuwanaken kala wau wonten kirangipun sembodayanipun kula ingkang nyuwunaken pangapunten ingkang sakatha-kathahipun. Dene atur salajengipun anggenipun nyuwanaken putra ngarak pangombyong saking Randu dumugi pingit mriki sak manten kathahipun. Hambuk bilih ndadosaken bot repotipun panjenenganipun Mbak Nastuti sak kula wangsa kula ingkang nyuwunaken pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Wonten atur salajengipun hambuk bilih para pangambyong temanten kakung saking Randu wonten atur tingkah laku tata krama mengendahing dhandheng Subasita ingkang boten meranani dumateng penggalihipun Mbak Nastuti sak kula wangsa kula ingkang nyuwunaken sih samudra pangasami. Dene atur salajengipun mawantu-wantu panyuwun saking panjenenganipun Mbak Anis Munawaroh kunjuk dumateng Mbak Nastuti sak longso. Mugi-mugi anak kula Denis Larissa kala wau karengkuwa kados dene putranipun piyambak ngaten. Mboten kabedak-bedakaken kada putra mantu. Kaanggepa putranipun piyambak. Dawah kosok wangsulipun. Hambuk bilih putra kekalih kala wau cumondhok wonten Sonde. Panjenenganipun Mbak Anis boten kawratan ugi ndaken putra kekalih wau kados putra putrinipun piyambak. Bapak Ibu ingkang satu kinurban, dene atur salajengipun sawergung asirah janma mangsa borong anggenipun Mbak Nastuti anggenipun Anggulawentah putra kekalih. Hambuk bilih putra kekalih kala wau badhe dimondhok
wonten laladan pingit mriki. Jawah kosok wangsulipun hamba bilih temanten sekalian mangke tumondok wonten dusun Randu. Mbak Anis ugi mboten kawratan badhe paring panggulawentah dhateng putra kekalih tumuju dumateng kesaenan. Amin. Wondene atur salajengipun hamba bilih pahagran mangke sampun paripurna. Kula minangka talangi atur saking panjenenganipun Mbak Anis sak penderek sedaya kalinalenana jengkar saking pawiyahan mriki nyuwun pamit mawantu-wantu panyuwun kula donga pamuji panjenengan sedaya mugi-mugi lampah kula saking dalem pingit mriki ngantos griya sowang-sowang tansah manggih rahayu wilujeng widodо nir ing sambikala. Amin. Dene atur salajengipun kula ing mriki namung saged nderek sesanti. Ya. Jaya jaya wijayanti rahayu rahayu ingkang sarwitemu. Mekaten ingkang saged kaloderaken wonten kirangipun anggen kula matur kula namung tadah deduka nyuwun agunging pangapunten ingkang sak agengipun. Ing wasana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.